kae gudang. Ya Allah, nggih. Mrono mrene dirasani ya. Dirasani mawon lho tikinten. Kae mesti ngene-ngene ngoten. Pripun ngeten iki solusine? Iki terusne ae. Loh. Monggo. Mbak Ayu, jangan patah hati. Aku siap jadi pengganti. Aku setia sampai mati. Ireng-ireng tutu petang. Ayo bareng urip bebrayang. Ayo bareng urip bebrayang. Mbak Ayu, janganlah aku, janganlah bimbang dalam hatimu. Percayalah kepadaku. Iya. Nganggo blangkon suruh janging kuning. Sing wis kelakon yo dipikir maning. Aja dipikir maning. Ngeten iki lek Ora usah ya mong ning mboten dipikir. usah dipikir panggah mikir. Solusine pripun nggih? Ora usah dipikir. Aja kaya ngono lho. Disawang. Disawang mawon. Aja nggugu Mas Inung Rita. Nyapa to Mas Ripandi? Ra percaya Jangan patah hati, aku siap berjanji. Aku setia sampai mati. Ireng-ireng tutup petang. Ayo bareng urip bebrayang. Ayo bareng urip bebrayang. Jangan bimbang dalam hatimu. Percayalah kepadaku. Nganggo blangkon suruh janging kuning. Sing wis kelakon aja dipikir maning. Aja dipikir maning. Terus Mbak Nuwun Bapak niki namung setunggal.